Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya paduan suara internasional. Wah iya angka loro. Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Kita lombane ning Jepang, Duk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Banjur lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat luar biasa ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim, Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhani kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, Luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali ya. Iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan,
ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming. Live streaming awan iki. Asta Brata Media karo cerdas berprestasi. Asta Brata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki ora sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP ini. Oh ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Oh, awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Oh iya, luar biasa, luar biasa. Ya iki nggo nyelane dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu, setya tuhu. Ora usah nganggo bawa langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Asta Brata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung wae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Sekali lagi Dik ya nggih. Asik. Aku kang setya satuhu weti yen nganti saiki
bablaske tembang kangen. Tembang kangen. Dek nyeken salindri jumeneng deh. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya. Astabrata. Sliramu wis ora krasa liwat sayang
Alhamdulillah. Ojo duduk sih, Dik Niken Salindri. Ya. Niki kalih nunggu Mas Percil nggih, Dik Niken. Nggih, sugeng siang Mas Dalan. Wilujeng siang, Dik Niken Salindri. Alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas. Alhamdulillah. Nggih. Di rangkaian acara HUT SMA Negeri 1 Nganjuk. Yang ke-41 tahun. 41. Sapa-sapa dulu, doa-doa dulu, mengucapkan Siap. dulu. Oke. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, sudah makan semua ya? Lah kok urung ki lagi wis ndang mulai sik ndang sarapan sik ya. Mantuk sik ya. Anu kok poso. Oh, poso. Oh nggih niki kemis nggih. Oh iya. Poso kemis nggih. Iya. Nggih. Doanya apa Dik Niken sama sapa-sapa dulu guru kepada guru-guru kita. Nggih, sugeng siang Ibu Bapak guru yang terhormat, yang saya cintai dan kami sayangi. Nggih, alhamdulillah Ibu saged kepanggih kula Niken Salindri dan juga matur suwun untuk siswa-siswi SMA Negeri 1 Nganjuk yang telah hadir ke sini. Dan semoga siswa-siswi SMA Negeri 1 bisa lulus, terus sehat selalu, terus berteman dengan baik sampai kapanpun. Amin. Dan juga terima kasih untuk Ibu Bapak Guru yang sudah mensupport untuk memanggil pagelaran pada wayang hari ini. Nggih, ngoten nggih Mas? Ya, iki Pripun, Mas? mesti akeh sing bertanya-tanya. Kita kan bermain di SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, bener. Sampeyan ki kelas piro? Nek aku kuliah semester 5. Nek sampean? Oh iya. Kira-kira kelas pira, Mas? Yo kira-kira yo SMA kelas 1, kelas 2 lah. Lah, wong-wong ngirone ya ngono. Lah tinemune jebul kelas piro? Aku sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA ora mangan gurune. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae wila. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar Iya. biasa. Oke, Dik Niken. Pripun, Mas? Sampean sudah mengucapkan? Sudah berdoa? Nggih. Duduk dulu kita sambut Cak Percil dulu. Oh, begitu. Nanti Jen, sampean siap. nembang lagi lho, nggih. Oke, siap. Oke, siap. Musiknya Musiknya aku ndak oleh mantuk sik iki. Oh, jangan kok penak men. Di kaya biasa nih Mas Tris, kayak biasa nih. Ah, digarap ya. Monggo. Cek